Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsan panjenenganipun Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum. Binarum suaring kongso laras pelok lumantar sanggar kawitan Gridjo laras hingga kagelutan kira kuali badrus lumantar Bapak Damin kanggo Pangli Wiro Sorowati Nimas Ayem Jiliati Gridjo carito ngawikani kang gumelaring kabudayan Jawi Gridjo carito Borweng karya Aruming budaya ambabar ucaraning uso kelawan bangsa mulih lestari kabudayan Jawi kanggo Gridjo carito ingkang sambut kawonten saeling Jawa Tengah ngaturaken sesanti sepisan jaya Gridjo carito tetep jaya. Ruanganing pagelaran Gridjo carito ngaturaken pasrahan bersama Kabung Pariano ingkang membarakan putri ayu Gridjo carito Amir Sari